Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Novel Sanggun Nugroho saking kelas sedoso akal kali arep macana pawarta judul ngalahke Vietnam Timnas Indonesia rebut tiket Piala Asia umur kali doso kali ewu kali doso 3. Timnas Indonesia umur kali doso dikonfirmasi lolos menyang Piala Asia umur kali doso kali ewu kali doso 3. Hasil kasebut dikonfirmasi sawise ngalahke Vietnam umur kali doso ing pertandingan final kualifikasi grup F Piala Asia umur kali doso kali ewu kali doso 3. Kanthi skor pungkasan 3 kali lumaku ing Gelora Bung Tomo Surabaya Minggu 18 bulan songo sore. WIB Indonesia kaya dua inisiatif nyerang DC nyatane Indonesia membuka skor ing menit awal. Indonesia terus mencat kanthi kombinasi operan senda ing jantung pertahanan Vietnam, nanging strategi iki ora cukup kanggo ngasilake gol pembuka kanggo Garuda Nusantara ing babak pisanan. Sawise setengah jam Vietnam katon wiwit maca strategi ing ditindakake dening Indonesia. Vietnam sing main luwih defensif ngandelake serangan balik sing cepet kanggo ngilangi timbal dhisik. Sauntara iku Indonesia wiwit nindakake serangan cepat sing ngancem sisi pertahanan Vietnam nganti pungkasan. Marcelino Ferdinand ngendake Indonesia unggul 0-1 liwat tendangan keras sakan jabak kotak penalti ing menit kaping 60. Nanging keunggulan Indonesia ora suwe. 5 menit sabanjure Vietnam bisa imbang sawise kapten Indonesia Muhammad Ferrari salah nganggep umpan silang pemain Vietnam sehingga gol kasebut mlebu jaring. Posisi imbang 1-1. Pemain Vietnam wis ngowahi kahanan liwat gawang Dien Quan Tien ing menit 78, nanging Muhammad Ferrari bisa mbales gol dhewe kanthi imbang kanthi sundulan ing ngowahi papan skor dadi kalih-kalih ing menit kaping 81. 5 menit sadurunge bubaran Indonesia sing terus ngancem gawang Vietnam mimpin maneh. Waktu iki giliran Rabani Tansim sing nyatet jenenge ing papan skor sawise nempak umpan silang Alfrianto Niko. 3 kali Indonesia luwih maju. Kanthi kemenangan iki Indonesia mesti bisa lolos menyang Piala Asia umur kali doso kali ewu kali doso 3 kanthi status juara grup F sawise ngoleksi sanyang poin saka telung pertandingan. Piala Asia umur kali doso dhewe dijadwalke dianakake ing Uzbekistan tanggal 1 kanthi 18 Maret tahun ngarep.